Halo Jo Pasopati. Halo Pak Tony, belok kiri. Piye Jo? Sasi ngarep iki kowe iki sida buka dodol bakso apa ora? Lah ya genah sito to, wis siap kabeh kok. Sida. Ah, melu seneng. Nah, berarti aku iso mampir ndamu mangan gratis ngono. Lah gratis piye to? Lho justru karena kowe kancaku nek mangan nggonku ya harganya 2 kali lipat bayare. Lho logikamu piye? Aku kanca malah kon bayar lu yang oke. Ah, justru karo kancane gratisan. Ya kuwi jenenge nyupport usahane kanca ton. Support iki aku ngeki semangat kowe. Wah, terus semangat. Wah ya ora iso. Wah, yen caramu ngono malah nyun sewu lho. Anyel-anyel aku melu buka bakso tak jejeri warungmu lho. Hah? Wah ya ora apa-apa, saingan sisan. Nah, kita bersaing harga sekalian wae nek kowe wani. Nggonku murah kok, meh tak dol 10.000 per mangkok. Kowe buka arep rego 10.000. Aku kok ndak aku tak kei rego 5.000. Gen pembeli mlayu nang nggonku kabeh. Mbok dok 5.000. Ayo ora masalah. Malah aku enak. Baksomu tak borong kabeh kok to harga 5.000-an ku tak entekke, tak gowo nang nggonku, engko nek customer moro nggonmu wis kentekan. Moro nang nggonku tak dol 20.000, apa ora batiku malah akeh. Apa dol 20.000 malah ndakmu tak borong tak dol 50.000 no, malah batiku lho oke. Tak borong meneh kok to. Tak entekke barangmu, baksomu entek kabeh tak dol nang nggonku, semangkoke 500.000. Wah, aku malah oke batine. Tak borong tak dol. Adol 50 juta. Nah batiku lho oke banget ya. Aku tak borong meneh, tak entek meneh baksomu kuwi. Oh to, tak dol nang nggonku meneh. Tak dol 100 juta. Mangkok 1 juta. Wis ngene, ndakmu aku borong tak dol 1 miliar. Lho meneh, nggonku tak borong kabeh, tak gowo nang nggonku meneh. Per mangkoke tak dol 2 miliar. Iku saya akeh meneh. Kurang miliarder aku. Nek sugih aku iso diangkat dadi admin WA grup 9 naga. Ngopo kowe? Oke, ambek dol ngeliat wis. Wah, cukup kabeh. Ndak aku baksone tak dol 1 triliun. Piye, Tak triliun. Ayo ngopo? Wis aku dadi konglomerat ya aku. Apa? Wah, mati kuotaku entek. Ora bales sih. Iso jawab. Mangsane musuh wong angel iku duwe iya ngene iki. Musuh karo aku, Mangsane wong angel macam-macam. Ora wani bales. Ngomong roang ruwet. Wong angel. Ora jelas.